Ya kesel. Terus mari ngombe lemari. Madang no. Terus madang ya. Aku mangan. Jangan terong atau tahu. Mari lemes. Goreng bakwan atau tempe jas. Mari lempok itu tempe jos. Alah, Ya jalan lah dulu lempok. kayak mangat. Mari kelemper. Ora. Lempok. Terus mama. Tas madang. Kasep madang. Saya ngenteni kayak ngorong jam kas nyambut gawe paling tak ramah mari ora. Ya lempok. Ini dulu kan yang ngulang ngalih. Dino pindah, pikul-pikul, bongkar pasang ngene panas. Lempok-lempok. Dia mau digoleki. Digoleki anake urung wis kusul pindah-pindah. Bodoh ngono kuwi karepe puwa-puwa golek dhuwit. Oke. Ini pipit sing cair iki malan, iki wonge. Pipit entuk dhuwit iki yan. Dik ngomong idul. Ya titik ya wis apik ngono timbang kene. Pirang dina kae sedina entuk dhuwit pira ono dhuwit buntutan urung dhuwit ndas. Ndas kan keri. Dhuwit buntutan entuk pirang juta ono sedina. Nyambutke sedina entuk 2 juta apik buntutan. 5 gram sing nyambut gawe wong 6 ki sak gram 2.500 saiki Mas Murni. Pah, iki dilungas jan sak langit. Lek duwe Mas sempeten sik lek duwe dhuwit tukokno Mas ae. Bener larang tapi bakal munggah. Iki 3 wulan kas mundakne lho Mas, tenanan. Maksudnya mundake lho dhuwur neh. Lha bendina munggah ning kene. Wis ora enak sing dituku. Ya kuwi. Ya kuwi sing mok gawe kuwi empet-empeten. Bertahan lah. Ini duit ya nukane Mas sama dhuwit. Ndak duwe dhuwit ya. Saiki bakal munggah terus iki dinteni sak wulan kas ganti rega wisan. Saiki tuku ya, sak wulan lek seren berenahne dhuwit penak kuwi. Adil Mas. Sulap. Wis garing lemarimu. Urung. Ditus engko dilapi anak sing Anake. sing anak nyembong-nyembong. Ya anak jogres ya kan. Ya ora ana wektu arep resik-resik. Ngetino ya resik-resik tapi nyicil. Ngono saiki ngerjain iki sesuk apa ngono susu mari. Sulap. Bakulane sing genje sing dhuwure ya ora tak resiki. Ya apa? Hingga tangga. Orang berarti aku tutup nih kepres-kepres ya. Ya masker to, cocok. Apa? Masker. Kamu ndak maskeran? Enggak ya. Luwe empoh aku. Ki bendina adike bose lho bendina moro adike sing nunggu toko kene iki. Mesti ngejak ngopok aku wis dinane melek terus sampai jam 1 terus. Mambengi ya kuwi tak tinggal turu kat sore pegel aku.
Entak kon jagongan karo liyane ora gelem lho. Goleki aku. Mode terbang. Lah mode terbang wis tak ilaki. Datane kok manggah ndak metu-metu bae datane ya melu kepijet off. Adik bose sore ngene nelponi aku iki lho bakso ngono kemudian. Tas tok tak tukokne manggahan ngono. Aku yo ndak penak kapan tak parani pisan tak bayari dhewe. Kok bengis ganggu aku neh. Aku yo kancane jak melekan bendino ngamo. Mampir jere sampai jam 3 piro ngono tak tinggal turu panggah telepon bekas esuk tak enek lek ping 15 panggilan. Aku yo ora krungu no. Turu kan. Padahal wong yo ning ngesor, lek nelponi ning ngesor ngono. Ndak wani gugah-gugah di telepon. Enek ping 15 matane sire sampai jam 3.